Lah ngambil kita iki cara buah apa Mas Bareng? Iki sing diarani buah anggur lho iki. Urung dipangan disawat wis seger. Rasane wis seger. Lah Mbak Minang iki terbuah apa? Iki. Ah. Klengkeng. Ketoke lak Bu. Ketoke kokoh ning sejatine manis ning ati-ati. Kowe no nasi terbaca. Nggih. Ambak nuwun sewu piyayine pancen rada lemu ning lelewane iki pancen milangon. Iku akeh piyai sing gemes karo Mbak Kapil kuwi. Pancen sapa jenenge? Kapil. Kapil. Apa? Tiktok. TikTok. Heeh. Iku nang perang apa ketingane wong suara. Iya. Wah, nek yo ngateni wis sembian-sembian bisa. Mergo apa? Wah, jejere wis sumuk. Jejer kok sumuk. Sumuk kaya tidak mesin open. Saking semangatku. Nggih. Nyobi gamelanipun ingkang pelok. Nah, nika niki kagungane Mbak Sukron niki Mas Bareng. Oh, niki. Nggih. Gamelan sawayane nggih Mbak Sukron. Mbak Sukron. Yen kula pun bidal teng Grobogan nika. Oh, tak kira gamelanmu karo wayangmu kok gadekke. Pak Mokro kuwi Mas kawin teng ngawur. Lha nek kawin lu wong jane yo ngandak kok kene kono. Ora ana bunyi. Awan bunyi. Wah. Awan. Wah, gede. Ya, wong iki bapak dhewe sing duweni ora masalah. Betul. Pak Sukron Siyonggo. Nggih. Mbak Birgita, yuk berdiri tak tang tang. Oke. Iya ta? Dua anakku. Dua anak sing terakhir mungkin kalah tua karo anakku. Si Den saiki nom-nom ayu-ayu. Di sawang enak. Suarane apik. Suarane apik. Ngomong sayangnya di siji. Ora gelem karo aku. Dia gak gelem aku. Sama wedaan yang penting kaya ngono kaya balik ngono. Ora ngerti kok yen kita ilani wedaanku malah saya elek. Wah, jenengmu sapa to, Dok? Nggih, kula Birgita Ayu. Birgita. Ora ngerti candi. Kula Kediri Jawa Timur, Pak De. Birgita iki apa kuwi anake Waldo? Ora. Lah kok jenenge Birgita? Yo kaya tak mergo kemendemen makane dadi aku, Pak De. Oh, dadi bapakmu kok beber kemendemen. Terus anak-anak kowe. Iya, ketane yang ngono, Pak De. Oh, iya mula kok bener kok kan jenenge Congjan Ji. Apa kuwi? Bapaknya mending Congjan metu anak siji. Oh, ini ora apa-apa. Masih apa-apa kuwi jeneng iki wasiat saka wong tuwa. Lah ngambil kita iki cara buah apa Mas Bareng? Iki sing diarani buah anggur lho iki. Urung dipangan disawat wis seger. Rasane wis seger. Lah Mbak Minang iki terbuah apa? Iki. Klengkeng. Ketoke lak Bu. Ketoke kokoh ning sejatine manis ning ati-ati. Kowe yen mangan klengkeng ora waspada meletak kena sewu bahaya. Dari keselengan ya? Keselak Keselak lengkeng.
kok kelek to iki lengkeng kok kelek Kelengkeng. kelengkeng yo ora mangane siji-siji Nah, ini kelengkeng. Lain Mbak Dian menasira karo dua apa? iki Nggih. iki jeruk Pak Jero. jeruk lah disarang wis nyenengake Nah, najan ora mencon disarang kok nyenengake menyenengke Lah jeruk kan akeh ana sing legi ana sing kecut. Iki Loh, jeruk apa? aku ora ngerti wong aku tau juga bener. ora takon wong iki Kalau tahu dilat biasanya bilangnya geser kuwi ya. loro to Terus kuwi Mbak Ova karo dua apa? iki Nah, pir pir. Pir to. Pir. Berarti tuku wong dikeki yo pir. Dua pir. Ah, bojoku awas nanti ya. Jambu weton demak. Nyenyak gerak. Jambu air. Jambu air weton demak nyenyak gerati. Iya. Mbak Tuti kayak sebelah itu sih. Nah, ini. Iki melo. Dulu. Melon. Nah, dan wujudnya jobong kerek-kerek. Oh. Kayaknya dibelah kuwi dipangan seger rasane. Gitu lah. Iya. Mbak Lia, Mbak Lia. Iya. Lihat sih Sebelah Kak Katin. Katin. pace. Kowe gak sia-sia. Kok sia-sia pira? Pace apa manfaatnya? Pace iki iso digo jamu. Hmm. Oh. Jamu apa? Jamu penurun darah tinggi ya. Karena nggak tahu ngombe. Eh, Nggak tahu ngombe. ora tau beda. Nah. Kok yo duwe banget. Pace itu manfaate, Mas. Ah. Oh, Betul. kalau kepiye sih jamu kabeh bermanfaat. Loh, nah tadi tuh mau cerot dua apa nggak tadi? Wah, ya. Nah, kok tak wani? Tak adil kok. Kota kali buah mokrok. Terus murah wae. Ini kenangan berita iki isih sekolah wis lulus Dok, saya. Sampun lulus Pak D. Sarjana seni niku, Pak. Ini luar biasa. Presiden Kampung Thomas Nah, Cahyo Utami itu S1 semuanya. Nggih. yo harus nih Pak D. Sing Sama wanita itu. S1 kurni itu diklok iki. Iki. Mergo yang siji Iya. Yo kabeh S1, kabeh S1. Oh, Loh, ini Mbak Dian malah magister seni. magister S2. Jadi ojo sok nyepelin dan jangan memandang-mandang seniwati karena sekarang sudah sarjana. Nah, nggih. Iki Mbak Birgita pamungkute ya kuwi tembang kangen. Nah, nggih. Monggo langsung kemawon. Nah, diaturake tembang kangen wujud dhumateng sedaya kaya para pamirsa, para lenggah ugi ngamonitor wonten ing streaming YouTube. Wah, ya matur nuwun. Belum sih ya Mas. Belum sih ya. Ayo sidane mikir jangan semua. Wah, Iya. Ayo. Mikir jangan capek. ada lagi nyanyi jadwal juragan. Iya. Iya. Aku nak ucap
Regeng Gumarengeng. Cocok karo suasanane Mas Baren dasare ya piyayi kemiri kene ya piyayine sayuk rukun.